Thank you.
kampung muni itu. Man, kau jauh bengok-bengok tau ah. Ya apa ya dibantu negaramu. Di gunanya apa kaki buat Drono ya kilurak ikmoyo. Pake kakean. Aku jalo tolong sokong deh. Begawan sekutung. Begawan sekutung. Ayo. Kaki Bodronoyo ingriku ngok-ngok kawan ripun ingkang romo sang begawan putra sinten ingkang prato kontak saking pertapan tedo geni begawan putra ingkang paling pitung. Paring pitulung kelawan kutu Bambang Sagri inggih romo kadosa pundi mriku romo iki napa ana pusaka lepasku iki peparinging dewa dukrika semana pulang dening dajal lepas ana pusaka iki. Bambang Sagri nampi pusaka saking ingkang rumus medya kalpataken dateng mengsah wonten ing alun-alun Batara Topi. Thank you.
nyiru tani sisip ora lupa. Ojo atur barang akan brojo gaman tani sisip ora lupa. Ingriku kawan yang buku sopo ingkang sampun di pun pentang ngangkring gendem sakdari kokal pasaken kawan raning ponang gendewo lumesating kusoto pulang genikadi diri oleh oleh sorong pengtawang akan perang yudhani nebih akan sengkalani tanpa nopali kawang kraning bambang sakri nopasakan kusoko kengang dadani dodo pecah rempalu pecatan bosolikan ikal sipating sang prabu burham samari bredos Dados Dahnowo tigang perkawis Oh,
kaya mengkini kananing klungitaning sakri. Wah, Bambang Sakri, Bambang Sakri, leno tempat dadamu, wah mungker batamu. Bambang Sakri karo sang dia ayu sungkel mengkudu karaning wijasandi inggih ngestake gawuh iki tak rampung tawon paring Bambang Sakri pranyoto niku dipun bantu kene ingkang ngomong begawan sekutu yo Bambang Sakri kairing jatuh di katon. Puan kening. Keriku sampun kegarwankan ingkang rokok. Puan kening. Botoroto sampun. Jatuh sakri. Kamu yani Bambang Sakri. Mutus kawin wijasan jodoh akan kawin pun Bambang Sakri kalian ingkan rokok mikir sungkel ingritu pranyoto sampun rampung anggiripun bukaruan pranyoto ingritu sampun angsal wolung sakri kan. Pranoto ini sampun darmini.
Lajeng sampun kedadosan kawulipun bakal santri kaliyan. Ingkang garwa Ki Dewi Sungkel Wijasandi wangsul dhateng madyani alun-alun mirsani kawontenipun salah bawani sang begawan sekutrengipun kepingin nyumurupi piyambake umpami ngayodo kados kuwi lha dening sang begawan sekutrengipun sendhatep asto suku tunggal sendhatep wis ngalami asto tangan suku sikil tunggal kaya dini wong mati ngadep nutupi babani wara songo jegaken keto menahan manah dunge kira-kira aja nganti kawijil wonten iku mresak tansah mandeng kuncake glono sekawan kang direngkas sejuga kang sinigikara pancong driya ingkang kesti kanca lima driya pengangen-angen ana gondo jatan nari nambu ana swara jatan ngerindu kok iki kok nang ngono kan begawan sutet ngrapal aji kenging dipun wastani aji solong ambar wakul asmane mongko tok daya dayane aji solong ambar wakul menika jagat raya menika dipun gulung kantun sabathok pamboni dadene jagat raya dipun gulung kantun sabathok sang prabu ingkang dados sampun dados tiga ing ngriku Bruhang Sapan ngilen boten saged ngetan boten saged ngaler dingin boten saged namung grupak-grupak boten ngegeting gagak ingkang kantun sabathok mriku lajeng boten saged obah Bruhang Sapan ingkang wonten ngegeting gagak ingkang kantun sabathok mriku dipun rapali aji ajwalat ajwalat dan rapal asadu anak ning sun anak ning sun anak ning alukan anak ning alukan anak ning murid anak ning Muhammad anak itu nur tegesin padang doar tegesin padang Muhammad tegesin cahyo urip tegesin bumi aku dan tegesin bumi aku aku Muhammad orang pangeran tanyang melalui siluat nanti aku adam tegesin adam nur kawitan badanku badan jasmanku rohku roh roh aku sing urip kang akhir manggone ana ati sanubar. Wah. Rampung anggenipun nglapal ajiwan. Prabu Bulham Sapari kang wonten lebeting jagat ingkang kantun sabathok. Araga adur mumur dados panyuwun. Oh,
saking riku begawan sinten tetepan sulaken kawontenane jagat ingkang sampun dipun gulung kantun sabadok muka badhe dipun wangsulaken malih kalian sang begawan sinten. Jagat saisine ora ono apa-apa kejaba sing wonten. Alah Gusti. Isine jagat boten enten malih kampung kula kawan. Kula boten rumaos pinter kula, kula boten rumaos suwasa. Kula saestu-estu ngaturaken sedaya kumpulan kula dhateng njenengan. Sepinten ageng ingkang patang kula dhateng njenengan. Kegalipun rumahapun datang kulo mboten nyuwun menapa kulo nyuwun seger warasan urip kulo pinaringa seger warasan saged mulya jati diri jati umat panjenengan muka mater jati saged sholat kulo nyuwun wangsul ing jagat raya kados mriki ampun ngantos bebendu kali anak putu kuwe wangsulaken malih kotak ing riku jagat raya dipun wangsulaken malih mulya jati ing kados ingkang sampun dipun. Boten tampak, boten tindak dengan dalem niku. Lah dene Prabu Burhan Saparing niku kok ngantos mekaten dados tuyung ingkang kados mekaten niku dhumateng. Mobi wontenipun Burhan Saparing luluh-luluh dados tuyung. Kados pundi sang pegawai? Jenengan apa akan kau teripun Burhan Saparing niku? Yo,
wong kaya aku ora bisa. Ora bisa goroh mengguni. Ora kena nglakoni anane goroh apa anane. Ngene ya. Wijasandi Raden Sengkara. Kananing Prabu Dulang Sapari. Nyoto klungitani mangedak-edak. Nah dene wong kaya aku ora tapak ora tindak. Iku ndak rapali anane Aji Suluk Ambarwakul. Aji Suluk Ambarwakul ladayane Jagat Raya iki digulung dadi sak katok begini. Iki lah nggih. Lajengaken saged ajur ngumur menika. Kengang menapa? Yo. Layen menawa kananira taton kang kaya mengguno iku ndak rapali Aji Ajiwara. Nanti ora dadi karo-karo sing kaya mengguno iki. Lah kananira jeneng sira nanti prapto ana nggone alun-alun iki sing mbok karso ana perlu apa. Inggih sang begawan sejatosipun Raden Sungkara inggih wijasandi mirsani kawitipun nggih niku sang begawan romawi kelaran kula peperangan ingkang tanpa tapak tanpa tindak niku lajeng wijasandi niku kepingin sanget kang begawan enggak ada ilmu yang kadut berkata niku kepingin sanget ini ya omae kula kelem boleh omae kula kelem wijasandi Raden Sungko inggih kados sepundi sang begawan kanan kiro iku durung wayahe kanggonan anane Aji Suluk Ambarwakul sepisan kaping pindho Aji Larang jalaran opo jalaran jeneng sira iku isih kudu durung andarbeni garwa durung ndarbeni turun dadi ora kena kanan kananira ndarbeni Aji Suluk Ambarwakul. Dadi wong kaya aku ora wani tunggono. Ora wani mikuno bab anane. Dalaran iku ono walating. Mboten. Sang kawan kula kepingin sanget saestu. Kula kepingin sanget gadahi ilmu ingkang kathah pekaten iki. Saestu kula nyuwun. Nyuwun dipun mejak kaleng sang kawan. Kula saestu pun dipun mejak Aji Suluk Ambarwakul. Angsal mboten angsal nggih. Kula nyuwun mboten angsal nggih. Kula nyuwun Aji Suluk Ambarwakul kalian Aji Warpiko. Oh yo. Sang begawan. Sekutrem. Batos yang baik. Oh. Menungso itu rakenu ditoto. Wong dikandani ora cengut jalaran isih mudho sepisan durung duwe kapan kaping pindho durung duwe ngantos kawijil wau sampun kacaryo persasat begawan sutren niku idu geni mandi tapi mandi sabdan pengriku kawijil wonten ing lesan bato sing bener ganteng tapi watake watak brawo pengriku sabdane sang begawan sekuter mandi ger katon ora sekso sakiri suto piyu Thank you.
pantas lupa yang bikin perahu Kawan Wijo Santi Nyuwun Mulyo. Nyuwun Mulyo sang pegawan. Kula nyuwun mulyo Wijo Santi menika. Paumulo lak mamulo. Wong kaya aku ngomong apa? Karo kanan jeneng sira. Mang wis tak kandhani ijik muda durung duweni garwa pengin durung duweni putra ora gampang anane aji sulung ambar waktu wong kaya aku gelem mejang kalamun yen wis duwe putra iku wong kaya aku gelem mejang sak mestine mengkono. Layan wis ketaten kaya mengkini kaya opo opo ora getun kananyo. Wah inggih sang pegawan kula rumaos getun kula nyuwun mulya. Kula nyuwun mulya kados wingi uni sang pegawan ngene wijasan wong kaya aku ora bisa mulyakno. Wah, ngang pulang yang kantos mekaten niko jalaran saking poduko. Laku mboten saged mulyaken kula niko kados pundi ora bisa. Senajan kaya apa bujeto jagat paribasane wong kaya aku ora bisa mulyakno kaya wingi. Oh iya. Tawang raning ijasan engriku sampun midanget kodrai sang pegawan sutra gagasan ijasan dua wong kaya itu ora kena disabari maneh maneh wong asal usule aku nganti dadi kaya ngene. Wis dadi kaya mungkin dadi raseksa sing kaya mungkin iki kok ora gelem balik kaya sing wingi luwih becik yen kowe mung tak gaweane pati anane kawan sekedem kotak Raden Wijasanti yang kang kawontening begawan sekutrem terengginasi pegawan sekutrem adika saut boto datang kesimatan di Oh,
sang begawan ora bisa nulungi kananing wong kaya aku. Nanti aku dadi kaya mengkini soko reko dayaning pandito soking tejo geni. Iki si jeneng daraku tak jaluk tolong karo Kanjeng Rama. Wah, kaya kok Rama. Rama kula nyuwun tolong Rama. Ingang sabdaning begawan sekutrem mula nyuwun tulung Rama wong kaya aku ora bisa. Wah, Kanjeng Rama ora bisa nulungi sita ketahe dadi wadaling Suradana. Mbak Ayu Sungkel rupaning bobo tuwoi. Hei, Bambang Sakri, Bambang Sakri aku jalu tulung taruan.
sanja ayu sunggel ini kakak ini ke kampung sepuh madaran ke kampung walung sasi mekanten kakak jadi ngulo rino antarani ayo bareng-bareng nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci karben opo karben kanthi slamet kananiro mijilno anane ponang jabang bayi nyuwun dene kakang lajeng aku katoso pundi kakang mriku ketinggal sepeng wonten negari Botoroto meniko kakang. Iyo adi pirang-pirang dino ramini kaya ngono kira-kira ana sak jroning telung dino iki kok kaya-kaya tintring sepi anane bakal ana apa adi ayo aja nganti pekat pisan. Ayo nyuwun marang Gusti Kang Anggara Jagat. Wah, hei Bambang Sati, Bambang Sati ojo enak-enak ono baji neman. Aku dalu ulio. Diarani Aji Sulung Ambar Wakul kepingin dweri Aji Sulung Ambar Wakul kaping bindu Aji Walat kepingin aku dweri aku kepingin diwijang karusanane sang begawan segunten yo wong tuamu dongi dong wong aku ora ora diwijang aturing sang begawan sekutreng iku kena kanggonan Aji Sulung Ambar Waku nanging sepisan kudu ndarbeni garwa ping pindhone kudu duweni putra layen wis duwe garwa duwe putra iku kena kanggonan Aji Sulung Ambar Waku karo Aji Walat guru, lagi ni wong koyaku, nyoto kepingin ndarbeni Aji, aku jalu ora diburui, malah aku disabdo nanti dadi danowo, aku jalu mulyo karo kananmu, sebab opo, kananmu iki putra putrane sang begawan putra, mau kalau yen ora itu ya iku mulyakno wong kaya aku. Mo kalau yang ora duwe
Haji Sulung ambar waku kaya dene wong tuamu. Oh iya. Ing riku Bambang Satrikar ingkang kang pranyata boten saged mulyaken kawonipun. Widasan dipun. Rasa kersane Bambang Satrikar timbangane wong kaya iki. Nemu dilakon sing ora bener. Kowe pancen gak ontak karo garwaku kowe. Negara Batara to iki. Mriko batosi Bambang Satrikar. Tanpa mungo. Wontenipun Bambang Satrikar kok wijasan dipati lajeng. Sanalika Bambang Satrikar badhe den cepeng mlajeng kapang-kapangan anggenipun mlajeng. Pantere karo tananing garwane mlayu nang ndi. Eh, Bambang Satri, Bambang Satri gelem gak gelem kudu bisa mulyakno aku. Mlayu nang kiri Kuntoko, kiri gunung Kuntoko, lak-lakaning naga ora gelem mulyakno wicasan tak pateni. Thank you.
Ngantos pindah gunung kemar temurun jurang boten nyumurupi mari kampis ngantos mari ambil boten nyumurupi menapa-menapa kawong sami piyambake ingkang dipun didepi namun keselamatan tiap-tiap lajeng ngendri Bambang Sakrikan ingkang garwa wonten lebeting mono kuasa ngantos pisah-pisah anggenipun lumajar kawontening sang Bambang Sakri angin pun pisahkan ingkang estu Bambang Sakri wajar saking bantering ngantos dumugi wonten patapan tejo ing riku sang begawan Putun sampun boten wonten Bambang Sakri dasar putra putrane sang begawan sekutun sampun ngertos sumurep sak derenging pinarah ing riku watos menawi den gedhe kaliyan wijasane ing riku Bambang Sakri ngrogo sukmo piyambak milo sendak ke pasko suku tunggal wawu sampun kajar usaha mandeng kucai grono kucak pucuk grono irung sekawan kang bineng kasih sugo kang si koro poncong beryo ponco limo beryo pengangin angin ono gondo datang rinambu ono suara datang rinu lengen cipto namung nyiniwun kanu graning sakoro kang ben uger aneng tengah tengahin dijantung rutine ngangkah ngopot muket teriyoko kinopot jagat aku kinolo jagat alit kinopo sampun kelentu dateng jagat swasono nanging jagat ing Bambang Sakri piyambak Bambang Sakri tondo katampi kan Gusti ingkang akal jagat sakaliko Bambang Sakri megeng napas Bambang Sakri ical sak raganing wonten pertapan Tejo Gilidio Thank you.
Darbini ingkang sepuh sampun sangang wulan 10 dina kawontane Sang Dewi mila kawontane ngantos kesasar-sasar melampai payune Dewi Sungkel ini boten nyumuripi banjir ringkiputan bantung ingkang nyantol-nyantol wonten singgang mriku. Mriku wonten kenging dipun wastani Hargo. Hargo pitu kenging dipun wastani Gunung Petung panggenan kawan ribut mila kawan raning Sang Dewi Sungkeli anggenipun lumampah wonten Saptarko Gunung Saptarko sanalika babaraken wonten minggiling Gunung Saptarko wonten salah setunggaling bekasing
yang obong-obong kantong awune wonten ing ngriku lagi ngriku boten kiat nampi sakite kawon pamanggaran dados piyambak iki yoso wong ngiling aku soyo tanu soyo sakit manggarani kocap mijiling ayek sakit manggaran medal kang kakung kawontening Dewi Sundari ninglaraken ponang jabang bayi pisai Roko sayang yang sukmo Roko vital tanpa lari wanting ngingling gunung suarane arek. Nek ngono ayo disusun kono to.
Bojo tangi Bodrono yo mat mangun boso wigange swantri bayi ingkang jerit-jerit ing mriku den songsong pinangge kawontenipun bayi ingkang jerit-jerit piyu. Orang kono biyen yo ngene
olah sing etan kono pikir kowe ngene tapi tak tiru yo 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 manut dadah yo kok aja sampe punah iki ayo tani dusi bangke kowe oh yo tawon paling pantang woso ing riku kap beto wonten ing jurang itu badhe pun jamasi kan kaki putra mono wau sampun kacariyosaken kirangane menapa sanggang ismono saknalika tampang kula soro rampung anggenipun jamasi saknalika Joko Kumala mengayun dateng ayunane mangun yoso kiyo paringi pusaka kula ngene iku dapet niki kalih kunjung kula pun kena damel nyipat kalih niku Bambang Wijasanti niki gaman apa kru niku gaman ampun niku gaman kinang dipun wastani gaman tigas pancing ngene iku iso ae manut jenengno gaman tigas pancing kru iki kena jarani teko pepundenmu Mbak Musa Haji ngono jare iku sikas pancing ngono. Yo wis matur nuwun man iso ngekei pengaran sing kaya ngono iku. Pun menoh lepasaken pusaka tigas pancing iku. Kok ngintah apa? Oh iya. Tawontrane Bambang Kuloso. Ing ngriku sampun dipun paringi pusaka kan kaki bondrono adik dipun mentang kawung kali pusaka rumawating pusaka saking gendel kadi dene oleh-oleh sono ting tawang Thank you.
kampung sore kiceli utomo temen kantung sering sakri medali lo dateng rono peredan medal metu peredan panggonani wong buntu itu janggani ropurgul capani lo daun jonggo guru progul punggel capan sopot otak widasa dikingan jajani gondo bedak rempel pecah tembo surikat gilet yo wilapat Seno Pargolayu. Cukup semini anggun kulit dan pementasan itu mundut kondo lakon lahirin ayo kodo nyinyuhu lumaran dukikan ambung tunggu karben kina bulan opo kang dati panjumin yaman neko yung guno ayo lalu bareng-bareng goyo kaki kodro noyo ingiku nyinyuhun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kaki danyang nyai danyang Mbak Buyut ingkang bawurso dusun Tegal kebun dalu mriki saleresti sepuhan nek kula ngaturaken sedaya kumpulan kula dhateng pinggiran dalu sedaya keluarga kula menawi wonten tempatipun sekedhi tatah wonten pangapunten dhateng kanca rawang kula menawi wonten tempatipun kawulane wonten ing kebon dalem mriki sedaya bapak panung sedaya wonten pangapunten dhateng piyambake kula nyuwun tulung sampai akan dateng arsani suci ingkang maha suci panjenengan jagi rinten dalu ampun ngantos wonten rubedo tetaneman subur lancar anggenipun pados tegang murah sandang kelawan tegang cimbiakin saking sari cilipataken saking sibur pinaringan rahayu, rahayu, rahayu purnaning kondo ono kondo panutu pengganto